kocap kacan kasumanten tan kawusa manjing wonten ing gubih sanggan sangarup kena ganti kocap ingkang mapan aning madaring tapel wates negari ing Dwarawati nenggih Nalindra ing Sonya Wibawa tanah sanes kejawi namung Sang Prabu bel kedhuel baya Sang Prabu Tontong Sot nah iku semanten ngawi sang janing Purwadyabala saking negaring Sonya Wibawa Candrapating Bleber Pating Colot nalika semanten Sang Prabu bel kedhuel beh nampi sawanira Nalindra ing gubuk pencen iki Sang Prabu Bondan Sumirat kaya denawi Sang Prabu Bondan Sumirat Durene Patih Panji lho wonten dawuh sinuwun lungguh
telah dah pati kengira rekalaning naga makikian kumambang katonku mawang wisanya manampa kisik manaut sikra marang risang Padranaya siwi Pati Wanji Gelung kula wonten maring adhawu apa duka sinuwun Prabu Bel Ketuel B. Samatara wektu panjenengan ingsun nglumpukke sangjaning para wadyabala saka negara ing Sonya Wibawa. Patih wonten dawuh. Iki mapan ana ing tapel wates negara Indrawati pamriya apa? Supaya yen to mengko wadyabala sing negara ing Sonya Wibawa yen to mlebu ning wewengkon praja negara Indrawati. Mengko kawanguran dening sangjaning para kawula Praja negara Indrawati. Ngono ya, Te. Mula kang saka kuwi iki padha tak lumpukke ning tapel wates negara Indrawati. Lah malah iki dina wasana praptane Prabu Bondan Sumirat. Prabu Bondan Sumirat wonten maring adhawu paduka sinuwun Prabu Bel Ketuel B. Sesembahan kula ing Sonya Wibawa. Aja kaget kowe tak dangu sowanmu Prabu Bondan Sumirat. Piye? Kabul kawusanane nggonmu masrahke wujuding nawala penantang perang apa ya ditampa dening Rata Ndrawati? Apa ditampa kanthi srana apik, apa ditampa nggonku ya nggone awake dhewe pengin nantang ya kepengin bedah, duweni tujuan bedah Praja negara Ndrawati Prabu Bondan Sumirat. Rikala semanten kula ugi sampun ngaturaken punang nawala wonten kesanipun sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Malah ugi sampun dipun surasa. Malah kuciwaning manah kula. Nalindra mandra kadang werdanipun Prabu Sri Bathara Kresna menika ingkang delangap-delangap. Ingkang ngeduga sak mangke ketingalipun badhe dados pepalangipun Gusti kula Sang Rata sinuwun Prabu Bel Ketuel B anggenipun badhe bedah negari Ndrawati. Waduh, Bondan Sumirat wonten dawuh. Yektina ora usah dadak kuwatir, dirimu ora usah duweni rasa wedi. Nun. Wonten dawuh. Patih Wanji Gelung wonten dawuh. Malah iki dina disisanke wae. Kados pundi sinuwun? Gandeng Prabu Baladewa mapan ning Praja negara Ndrawati. Prayogane sisan ratu loro-loro ditolokake. Sarananipun kados pundi? Prabu Baladewa aku dhewe sing ngadepi. Mekaten ya. Lajeng para wadyabala kados pundi? Lajeng ingkang abdi nalindra ing pancer wengi inggih kula pun Prabu Lindhu Bandang kados pundi sinuwun? Aja was kuwatis niku napa? Was kuwatir. Prabu Bondan Sumirat wonten maring adhawu.
Iki dina kerik lampit berungkat timbul gajah gelar singa barong. Aja lali iringane padha karo sing wis briefing mau sore. Oh iki. Sing nyonyi ingestaken dawuh sinuwun Pati Panji Gelung wonten dawuh kage wektu dina samengko budhalke kerik lampit perungkat kimpul gajah waton lanang nyekel gegaman lajeng ingkang putri kon asah-asah ning omah wae Pati mesake ora usah melu medhah praja mboyong putri ing Durawati iki la ing atri ing ati sedaya nyuwun pamit Prabu Bondan Sumirat kula wonten dawuh sinuwun sing prayitna ngati-ati Durawati kuwi akeh mustikaning para satriya. Wis tak dawuh. Lindu Bandang kula wonten dawuh sinuwun. Bola-bola butamu kae kon rene kabeh. Inggih ngestaken dawuh. Buta tangan loro kae kon rene kabeh. Iya. Buta sing urung dicet barange gawa rene. Ngestaken dawuh. Panji Gelung wonten dawuh. Demit-demit saka negara Sonya Wibawa kepiyake kabeh. Ngestaken dawuh nyuwun pamit padal wasilan. Iki dina budhal. Mijak kendange mijak.
Hai. Ayo demit-demit. Ayo dorene demit-demit. Ayo budal. Budal neng negara Ndrawati. Ya budal lewat. Budal. Wis nangken dawuh. Ingkang abdi kula syaga pital medhah negari Ndrawati. Yo. Kuwi sing kelasrah apa? Nun, Sing kelasrah kuwi apa? niki Iya. Ora usah mbok dudohke aku wis ero. niki kula nggih ngapusi wong wedok. Oh iya. Negara Ndrawati kahanan rusak kahanane. Nggih. Nek wis rusak wong wedok sing padha ora duweni atek-atek. Wong wedok sing padha ora duweni harga diri. Culiken kabeh. Ngestaken dawuh anawisipun sinden. Dodo. Rumangsamu apa? Mboten. Ngestaken dawuh. Yen amin. Watangane ra iso diobahke. Ae ngopo wae. Yok ming ndase tok. Iki kok ming sirahe tok iki kepiye iki? Ubur-ubur ikan lele. Dolan ning Dieng le. Kula nuwun. Cangkeme. Nek udut ya mbok yo ngerti papan. Papan kaya ngene kok dienggo udut. Iwak teri, iwak paus ora ngurus. Wah, apik iki. Ora kelah ya. Berwalas. Ayo. Lele pa yo. Ayo.
mbok ditutupi. Panjenengan ngersake napa pripun Gusti Patih? Ya wis ora, aku ki mesake karo kowe. Mboten Gratis lho, gratis. gratis apa? Astagfirullah. Pripun nek dicoke ayo gelem? Ora. Rumangsane apa? Wik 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 wik. Sapa ngentut tenan kan? Apa? Apa kowe? Suster ngesot goblok. Suster ngesot. Wah iki wis ora ditokke dadi rusak kabeh iki. Gusti Patih, apa? Kula nyuwun kendhang jaipong. Kono kok kaya mboten kendhange niki lho, yo. Yo. Iki bahane saka talang lho iki, talang. Talang mak ya, talang tidak diragukan lagi. Wah, iya saka talang iki. 300 nek gelemnya. Kula sakniki entuk penggawean. Penggaweanmu apa? Kula wingi bar ngerek pari, kula pun bar nyeblak pari. Sakderenge panenan wingi kula dadi komposer penggarap lagu Gelar Potensi. Lambemu. Bareng Ya. Iki lanang apa wedok? Lanang, Mas. Sopo jenengmu? Pinto aku. Kok iya persis kempot-kempote. Ndasmu. Ayo. Budal kabeh. Cakala putra ingsun Hut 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 ya
Setyaki, kula wonten timbalan Koko Prabu. Walah. Jebul tinemune negara Ngamarta wis bedhah. Iki. Werkudara wae kaget bareng tak omongi yen to negara Ngamarta wis bedhah, malah saiki Prabu bel keduel bae. Gentenan nantang ana ngersane kadangmu Ndrawati ya Prabu Sri Bathara Kresna yen to dheweke bakal bedhah negara Ndrawati. Wis tak dawuh. Lajeng warung dawuh apa duka? Gatotkaca nyang ndi? Waduh. Anggir Gatotkaca mapan teng Dirgantara. Antasena anggir Antasena mapan wonten ing segara. Antarja ndi? Lah niki teng Eleng niki. Kados pundi kok Prabu? Sawangen tak sawang saka kaduan. Para wadyabala kae sajake wadyabala saka negara ing Sanya Wibawa. Sawangen. Tak jalo aku dawuh karo kowe ya Setyaki. Wadyabalane kae inggirna Werkudara. Bala diukaken ku apa? Wadyabalane kroco-kroco kae undurna sik. Yo. Engko nek bel getuel bae sing maju, aja wong liya sing nandangi. Pun Kakang sing maju. Wis tak kendhawuh. Kepareng bidal minjang ropo. Ora ketang sambung apa colintang tumeli budal dina iki Setyaki. Ayo Werkudara tak dhekake. Yo. Wah! Tita. Sopo iki? Satrio Kantet nyayat. Brengose ngulurgeni tumangke kuping kiwa tengen. Sopo kuwi, Gus? Tanggal loro wingi ketemu mosok lali. Waduh iya ya wah edan-edan. Yo Setyaki kowe ora pangling aku. Yo. Balik takon karo kowe, kowe sapa? Takon karo aku Tumenggung Gabit Seketeng. Tumenggung Gabit Seketeng. Yo. Kena ngopo jenengmu kuwi? Iki lho. Gabit kuwi anyar. Fiber dindel-ndelke. Ayo, ndi? Prabu Kresna Kontu mungkul. Yen budi tak sembatri bangga tak rampungi. Yo. Nek pancen kuwi kedu arep bedhah negara Ndrawati. Langka ana dhisik, tugelen luwih dhisik. Pecahan sirahe Setyaki. Piye? Pecahan sirahe Setyaki, negara Ndrawati kukupen, gaglaken bondo negara Ndrawati. Yo kowe kaya ngendel-ndelke dhewe warat. Yo. Sawet perbuatan gejloke dianggep tuwabrak irama ngundakan mati dening aku. Ngundaan om.
Asku. Ad. Bahaya. Waduh. Waduh, ada apa? Asya kowe. Oh! Hush! Awas kowe. Yo aja. Aja minggat. Hut! Hut! Oh! Oh, ayah, hut, biar kowe. Oh, Rene, oh, Rene. Kucingnya gedawan. Biar kowe, oh, Sambrato. Yo, Rene. Yo. Oh, ayo, Rene, angkat. Waduh. Kowe cilik kok abot e. Kudu tangan loro iki. Woi, yo. Oh, wah. Mati aku. Yo sampai to. Oish, as, jamigate. Waduh. As kowe, ya, waduh. Oh, ayah. Oh, las kowe, edan. Rusuk. As kowe. Hut. Iya, hut. Ora apa-apa iki sikak. Apa-apa wae. Iya, wajah. Hot. Ah! Aduh. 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 Oh, push. As kowe. Ya. Oh, as kowe. Yo, ayo. Ah, ayo, put. Oh, biar ban kowe. Hut. Ah, put. Wah. Aduh, mati. Hush. Aja minggat yo. Yo, ah. Oh, iya. Oh, ayah. Oh, ayo. Ayo, wah. Undur-unduri wong urip wae. Yo. Pas lo endo terus. Aku karepe dhewe kowe. Oh, lho. Iki kleru. Mana sih?
aku ki ngesaki gaman kok. Lho. Iki wis pol-polan iki. Rumangsamu apa, Pak? Hut. Meligo tombak barang. Ayo. Rumangsamu apa, Warat? Ayo. Sing dadi nyatane. Hut. Ya. Hut. Oh. Yo ah. Hut. Oh. Wait. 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 Yo. Wah. Ah. Karepe piye? Urung dadi barang kok dienggo piye? Sapa kowe satriya durung dicet? Takon karo aku Antasena ya areng apa kowe? Lho Antasena, Pak. Dasar kepara nyata ya. Ndarawati tak bedah. Kowe iki cah ngendi kok tekan Ndarawati? Sing dadi nyatane iso nglangkahi kandhane Antasena sasatisa njero langit iso mbedhah negara Ndarawati. Mati. Lho ora apa-apa iki sikak. Oh, setan. Hut. Ah! Ada. Hut. Hut. Rombongan buri Om. Ya Om, tandangi Om. Wah, parat. Sapa iki? Satria Gyagah Witeksa. Maju ning pabaratan. Sing gedhe mungsuh sing gedhe ngono anggepe apa? Takon karo aku Werkudara. Werkudara? Yo. Dasar kepara nyata. Kowe Prabu Bondan Sumirat dasar kepara nyata. Kowe sing wingi dinyang wong arep dituku kae. Yo. Kuwi wonge kuwi. Oh wis bali sing. Ayo. Ndarawati tak kukup. Lakon tak bedah. Dadi kukupaning Nalendra Sanya Wibawa. Dun. Mangga hangkro sesumbar. Subscribe Sun Channel. Dun. Walah, delok ente. Kados pundi sinuwun? Sawangen. Waduh palaku domblasah nganti kaya babatan pacing. Kados pundi? Minggir. Minggir pripun? Suminggir. Aku tak nggunakake dayane ngaji-ajiku.
badhe ginakaken kadigdayan. Yo, minggat to, minggat. Kowe minggat to, minggat to. Wah. Nggih. Nyuwun pamit. Nggih. Wah, wis ora butuhke aku ki. Wah, dalah we. Oh, sanggal dual teleh pitik menol. Wah. Ya, wong Darawati kok kowe ngendel-ndelke wae. Dalah. Yo, ditenono wae kowe kemanat. Ndi gendogone? Kowe ketekan Prabu Bel Kedhuel Baya. Ratu Darawati ora gelem ngulungake jabatane apa kelakon tak sogok nganggo cacahing dhuwit keng 1000 marap. Redo mawara-mawarahan iya jalan Tron dulu. Nun. Wonten dawuh. Salangan. Ratu Mandura matane menteleng nyawang dit. Nggih. Nyawang wujude real, nyawang wujude dolar kang cacahe 1000. Delone. Ratu gagahe kaya ngapa nek wis kapanduk sugukan. Gampang le arep ngrusui negarane. Nggih. Baladewa, wonten dawuh sinuwun. Wah, matane menteleng ngene kok. Kowe kapok, negaramu tak bedah. Nggih. Monggo kersa sinuwun. Negari ing Mandura monggo kula aturi bedah. Kula mboten badhe wigih ringa-ringa sumangga kersa paduka. Sinaosa kados mekaten kawontenan kula borong wonten ngarsa paduka. Babagan negari Mandura sakwetahipun kula pasrahaken wonten kersanipun Gusti kula Sinuwun Prabu Bel Kedhuel Beh. Nun. Wonten dawuh. Delon. Negara Mandura wis dipasrahke karo Prabu Bel Kedhuel Beh. Sertifikate ndi? Lho, sertifikat mriko napa? Sertifikat kuwi bukti nek kowe masrahke bumi negara Mandura ana ngersane Prabu Bel Kedhuel Beh. Mboten mawi sertifikat. Monggo kersa ngrenggani negari ing Mandura. Nun. Wadya bolane mondi? Wadya balane mo? Turane mondi? Inggih wonten mriku. Ayo.
Prabu Baladewa digotong dibondo gawa ning negara Sanya Wibawa. Oh inggih, medal pundi? Metu Ngayoja wae. Medal Ngayoja. Ratu iki nek ora tak bondo, mundak gur bengok-bengok iki mengko. Inggih setaken dawuh. Kula nyuwun gesang sinuwun, kula nyuwun gesang. Lho, Ora pati-pati awene urip yen to kowe durung dilat delamakane Prabu Pelgedwel. ayo. Gotong. Di mana? Dum. Wis. Delon teh. Terus pundi? Ya iki timbuling sang diktator. Inggih. Diktatorku ora kok diktator kanggo kawulaku dhewe ning ora, ning ratu-ratu sing kaya iblis pambegane iki. Inggih. Pandhawa sak rangket kabeh. Mung kari ngenteni kesaguane Puntadewa kelem tak pateni apa ora? Lho nuwun sewu. Puntadewa niku janjane mboten rasa ditareni najeng matani bres ngoten mawon Puntadewa ikhlas. Wong Puntadewa niku Nalendra sing getih putih, gombal getih putih apa? Wingi tangane kening grenda ya kene ya empan. Pranjek pun ning nggon kono jajahi pedang ora kene-kene. Kenek grenda ya kopah-kopah drijine. Dum. Kurang kae satriya-satriya kae. Inggih. Iki digawa iki. Inggih setaken dawuh. Wala kok aji-ajinipun sinuwun Pelgedwel kok digdaya sanget. Niku wau aji-aji napa? Kuwi jenenge ajian ruruh jiwa. Ajian ruruh jiwa. Sapa sing keneng dayane ngaji kuwi mau? Aji Saron. Duk. Aji Saron mbahmu kiper kira. Keduka ora iso uwal saka sogokane dhuwit Prabu Pelgedwel. Oh inggih ngestaken dawuh. Sawangen kae Werkudara sak anak-anake bakal kapikut karo dayaning dhuwite. Dum. Kesenian apa iki, Dik? Lodruk ngaten. Lodruk mbahmu kiper. Werkudara. Iki Sing wingi diuyak-uyak kancamu arep dituku wae ya. Edan. Iso lumpuh karo dhuwit. inggih. Iki Werkudara kok gampang kalah kepikut dhuwit ki apa kira-kira ki engko gek payu ngono apa piye? Ampun kaya nembe anyar isih anyar karep didol. Sampeyan ki kok ya Werkudara ana dawuh apa Prabu Pelgedwel. ayo. Apike dadekke apa iki, Dik? Monggo kersa Dadekke Menteri Pertahanan ning negara Sanya Wibawa. Dasare wong-wongane gagah gedhe dhuwur tur digdaya sekti kalintang jayane ngabreng. Nata das tapak paluning pandhe sisaning Gurindo. Inggih. Kesenian apa iki? Werkudara digawa ning Praja Negara Sanya Wibawa. Nggih saken dawuh.
Ayo digotong ayo. Digotong. Abot. Lagi Woi. Rene. Wes. Don. Wonten dawuh. Deloken kuwi. Satria-satria sing maune do dianggep digdaya, do dianggep pengpengan. Ki delokane matane iki delok iki. Delok matane. Roh deteto. Jingkel matane ra. Inggih. Wah iki rak Nayaka Prajanegara Ngamarta to, Dik. Inggih, leres. Niku lancur-lancur Pandhawa niku klebet nayakaning Praja Indraprasta. Ayo. Iki rak pejabat. Nggih. Pejabat ki nek ora tulus, nek ora lahir batin nggone ngayomi kawulane, sartane ora lahir batin nggone ngabdi karo negarane. Ming kaya ngene iki. Deloken iki lho. Inggih. Wah. Kelakon akhire te pripun aku iso ngitesi pejabat nah ngaten kaya kula kalih sampeyan iki kegolong lembaga sosial masyarakat. Oh iya. Oh inggih ngestaken dawuh. Sawan iki delok jiro lupak iki pejabat korup nyawang duit matane ra iso kedep. Keparengipun dun gawon ning negara Sanyawita. Gotong. Gotong kabeh iki, gotong kabeh. Ya. Alon-alon kowe goceki sing kuwi. Ya, aku jek sing iki. Ya, aku sing ae. Oh ya, iku gotong. Sing iki, sing aja sikile. Lho lah abot ning ngono. Ayo. Wah. Yoi. Wah. Don. Marem aku teh. Marem liripun kados pundi? Ndi Lindu Bandang mon, ndi Lindu Bandang mon. Kon rene. Wah. Wonten dawuh sinuwun. Dasare kowe ya wayang yoja kowe ya. Dos pundi? Piye lemu mulas Baladewa Prada kan rampung ngono. Pangestunipun dereng. Dun. Kados pundi? Ngamarta Ndarawati Mandura wis bedah ngawah-awah. Wis suwung. Inggih. Bedah ning ora gelem jahit. Ya inggih. Ayah. Andasmu. Lho, kula menika prinsip kula ABS. Apa? Asal bapak senang. Oh, aming penjilat kok tok gul-gulke. Teh, nonton dawuh. Aku gentenan arep mbedah negara Ngastina teh. Lho, menggerien. Menapa tasih kirang jajan Paduka? Lho, ora perkara kurang apa ora jajane Prabu Pilketu Elbah. Nanging
ku perlu keadilan sosial bagi seluruh rakyat oning donya iki. Olehipun Sawangen negara Ngastina kae. Ratune kalami sak geleme dhewe. nggih. Prabu Duryudana, kowe tekan Nalendrasanya Wibawa, entek bandamu. Mengerian. Ngopo meneh? Iki wis berapi-api lho, kowe aja nyepelekke aku lho. Aku Korea lho. Korea barang. Delokane komandan pacul iki kaya. Kowe ora nyepelekke aku. Inggih, kula namung ngemutaken. Aku ki ratu rasah mbok elekke. Oh inggih. Nanging boten saged kula emutaken nggih sampun. Nun. Wadya Bala kabeh sing isih do urip. Nggih. Sing isih do urip jak ning Ngastina genti dibedhah. Monggo kula dherekaken. Woi. Wah. Woi. Alah jagat pangestu karo wayahku Bathara Jagat. Tinimbang aku mung dadi bandaning Prabu Belgedwelbeh. Ratu Sanya Wibawa. Lung boyaku sumingkir saka kanan Rajanegara Ndrawati. Wah, lah kok tak sawang, lah kok teko dadi Nayaka Punggawa satriya-satriya malah tak sawang Werkudara. Kelawan Kaka Prabu Baladewa kapikut mungsuh mung perkara dhuwit, mung perkara bondo kadonyan. Wah, lah rumangsane apa? Ya, tak kira pancen jagate para Pandhawa lan negara Ndrawati wis rusak dina sak mengko. Kakang Semar kowe ning ngendi Kakang? Aku njaluk senjata pitulungmu Kakang.